Waklam ngertiyo siro Anna dalika saat temennya mengkono-mengkono woi ceritanya itu ya. Nah waklam gur waklam anna saklai saat temennya model al-musalas kang raja segitiga gonguri Raja segitiga iku layun zalu fi ora den panggoaken fi ing dalem musallas ilama angin ngopo barang lau kae kudu ima sulusun sokin tawi cepertelon kang bener UKB itu di Prapno Raja ono segi empat ono segi tiga itu dicocok pas kok itu wadai dungo wa mama anampun tawi ma utawi syaklun nek ma maksud barang laisa kang ora ono lagu di ma surusun sohi kunopo sepertalon kang bener makin gak iso ditoto segi tiga wah gak kena dikewadai huruf utawa angka falayun zalu ora kena den panggunakan apa ma fi ing dalem musallas wa innu zila lamun den panggunakan apa ma madburun hale den peksa kana mongko ono ikda jihadi apa salah sijine arah-arai musallas syaklul musallas makruman ono kang den rusak wah ono sing hujat ono gak cocok man makruman ini pun ono bak ya biwakidin tambah iba biwakidin kelawan salah siji kelawan siji au nafsan au naksan kop ya apa kop au naksan utawa sakjane padha bae lah makhrumat naksan ya rusak au ziyadah atau tambah sampai titik ro'e. Wadali kau tay mengkono mengkono syaklul musallas. Iku yuk dahu dan cacat, nak kau dahat di cacat di salah nol. Opo dalik fiwat il awqaf, fiwat il awfak dalam nyaleh biro biro wifik wifik. Tulisan raja empat, segi empat, segi lima namanya wifik. Wal tafaro ba'dul hukama lan jaluk sepuro sapa setengah para pujangga-pujangga zalika mengkono-mengkono mahruman dan rusak mahruman lidaruro karena kepeksa kadang-kadang ya melanggar nah kok ngono lah nek gak dilanggar gak iso iku gak raja iku gak cocok dengan undang-undang. Wakola ngucap sobat dul hukama ila taman nalikane sempurna pak aksar wifki akai wifik ini sama gak wifik besok kanggu wadah itu ngong
Ida tamma ala syartil matlub ngatai syarat kang den subre. Difala ibrota ora ono tata cara kena jare. Ibarat-ibarat ibrota tata fi ikhtiyatae lan salah sini arah-arah loro ni wifi. Ojo kaget. Bisune kapan oh api ngene apa ngono. Kanggo ada itu ngaiku coba diwedi sama milih salah si jine ninggal salah si jine. Walam ya tapi hu lan ora manut du ing ba'dul hukama fi dalika ing dalam mengkono makhruman melanggar undang-undang mau illa qalilun kecoba sithik banget ya ono tapi ya sama kutu wani melanggar kaya kene demi untuk hari depan semacam melanggar dosa demi ganjaran yang lebih banyak. Contohnya kaya nandur kurban bibit demi panen. Wa lam ngerti sira ana dzalika sak temene mengkono-mengkono keterangan we yo. Iku layak lho ora sepi. Apa dzalik ima antakuna ana kalane ento ana. Alkumiyatu apa is kumpulane ta totalane kumpulane iku latasak ora amut apa kumiyah murba'a aksarin ing wifik segi empate murba'a wifik segi empat aksara kang luwe akeh minasuluh timang segi tiga. Awit tasak atau amut apa murabak tapi gak mesti kadang-kadang kira yang bisa nulis anu kamut gak iku gede cilik wadah yu Pak Ingka nalamun ono al awalu apa kang kawitan iku ikhtialu tolib ala ityani lafdotin iku ikhtialu talib rekodoyone mbe ya rekodoyone wong kang nyupre sampean kabeh ila ala ityani lahdotin ing atase nekakno kata-kata munasabaten kang nyocoki lidzalikal amal mari mengkono-mengkono amal kadang-kadang usahane cocoke kaya apa gawe raja iku ya cocoke kaya ngene dadakan. Kadang nyocok noiku kan melanggar undang-undang jo kaget. Tujuannya liak mula supaya sempurna lahu kedua tolib, sampian tolib, sulusun sohihun apa segitiga, sepertelon, sohihun kang bener. Sawa ungkana bodohkono apa sulusun sohihun fil istirok, kuin dalam bebarengan. Kongsi bebarengan fil bi asma'il husna karena asma'ul husna. Au ayat atau ayat. Kadang nyocokno sing didelen jero nive kadang-kadang asma'ul husna. Totalane. Kadang-kadang ayat-ayat Quran sing dirubah dadi jimat delen jero nive diwolak-walik jumlahe opone sak piturute. Wa amma idha kana anapun nalikane ono. Apa dalika mengkono-mengkono. Dalika simpas rujuk ring di jahitah. Ya ono. Ayat amal wajah. Apa dalika mengkono-mengkono amal. Iku adatan piro-piro ongko. Wifik ya kena, amal kena. Nah saya ini gawe wifik mau bukan huruf tapi ongko. Muktaso kang khusus. Falaya zidu fiha. Walakin. Falaya zidu mongko ojo nambai. Apa apa zalika ya
fiha ing dalam adadana. Ini ditoto aja nganti ongkone luweh engko didalekno endi nulise nang jero kolom-kolome. Walakin tapi tudo afu dan tikel-tikel no apa adatnya ditumpuk mana ini bisa dibagi bahwa utai tudo afu iku antu dropa itu dan pengaken apa adat no fidol ilwifi in dalam kolom-kolom ilwifik nyocokno sampai engko iso kamot pas. Wa wadadul wifki ku salah satu telu-telu. Telu fayaku nu mongko ana. Khina idzin nalikane kila tudo tudrobu. Lah iku kedue adat sulusun te raja sekidika sahihun kang pas lan bener. Wa yakwa dal uha wayak walan kuat no fi'luha nglakoni adat mau meraktek no adat ya kene bil mudhafa lan den ikal-ikal no diping no cek iso cocok engko karo kolome wa hadza utawi kila tu do'afu ditumpi ikal-ikal no iza iza karon rangno ing hadza sapa Al Hasan Bisri Mbah Hasan Bisri bagian gawe jimat an asbati Idris al isna asar so kitab-kitab Nabi Idris kang jumlahe 12 wa kadzalika kono-kono zakarahu Nabi Idris biyen iku dikoki macam-macam kitab didunuring bumi sampai saiki ki pedoman wong akeh Nabi sayang zaman gak tau petuk sing ndi. Tapi sakjane nojo ya kaya biyen pujangga-pujangga jaman nek kanjeng Nabi durung lahir nok Jawa sakeh. Tapi saya yakin nok Jawa mesti ana nabi biyen sapa ya mbuh. Di mana ada umat di situ pasti ada nabi wa immin ummatin qala fi nadhir. Nok Jawa sapa nabine mbuh sapa gak petuk ini. Zakaru nerangno sapa asbatu Idris no Al-mudu'afa inten tikel-tikel no fi kulil murba dalam skape rajah segi empat atau wifek segi empat sampai ilal mu'asyar rajah segi sepuluh walam yadkuru orang nerangno sapa asbat ha'ing mudu'afa fi aksan dan luwe ake-ake min dalika somu kono mu'asyar pane ake raja segi sepuluh sepuluh kolomi berarti satu miring sepuluh mengisar sepuluh wakola sakrot ngendiko sombayai sakrot al-hakim fi ba'di mau dua adi dalam setengah piro-piro karangan-karangan mbah sakrot bayai sakrot mok setengah karangan yang ngendiko wa idha rotra idha zittum nandikane nambai sirokabe al-musalas yang raja segitiga alama yang atasi barang fika yang dalam musalas minal aktar songo piro-piro ongko kau ya mau kuat tak siro boleh ngelabeti musalas tambah kuat kandungannya waduharon jelas turatu nufu dia apa cepete tembuse atau suksesi tembuse musalas tambah pas oleh merasuk wa inistas sabtum lamun dhalika wa inistas habitum lamun barengaken sira kabeh nyampur barengno sira kabeh barengno dhalika mengkono musalas fil murabaan dalam raja segi empat ilama roti bil ukut maring tingkatan-tingkatane akad-akatan asmarot mongko nguwahaken apa musalas mau audo akum bima tarmuna audo akum yang piro-piro bima tarmuna kok coro saya betasinya makna murotai
Audoakum ing pira-pira hasil-hasil sira kabeh no wae. Wandoa nyeleh fima ing dalam barang tarmuna kang nejo sapa sira kabeh. Tambah sukses, tambah berhasil. Wang kota ana pegot. Ngopo audoakum fima ing dalam barang bihi kang kelama tak mural merintahno sapa sira kabeh. Awal umate kawitan yang barang zakaru kang terangno hu ing ma zakaru kang terangno sapa dirujui sakrot yang balik sakrot ya zakaru kang terangno sapa sakrot hu ing ma iku al musalah raja segitiga wawa hikmatun mindu utai ma ku hikmatun hikmah mindu songo musalas di anna fil ghalib sak temene kowe dalam kaprae mapa barang ya taju kang butuh atalamidah sapa-pira murid-murid ila dari kamar mengkono-mengkono musallas ya murid padha butuh banget raja segitiga imam bitorikil istirok ono kanan kelawan jalan bebarengan kongsi bebarengan awil akta to ongko almah tukang meligi mulus meligi wakot takut dama teman-teman disik apa anda saat temen yang kelakuan di dalam yakun nalikane warahono nil adat kudu pira-pira ongko raja-raja ongko al mustarokah kang bebarengan ya campur aduk gak karena mustarokah sulusun apa raja segitiga sohihun kang pas kepaling air raja segitiga kome saidi apa sekarang kang soki kan kang bener. Yo wadoa murba wudia mau kemudian susun murba ono para raja segimpat. Wudia murba. Semua zakar panjenengan rangno sombaye sakrot al hakim dur pas moyo. Zalika emang gono menggono murba. Watoro jalan nolak sopo sakrot hueng murba hueng fil Muhammad wa ing dalik fil Muhammad dalam raja segi lima air musaddad raja segi enam ilal mu'asyar sampai raja segi sepuluh wa qala ngucap sapa sakrot innal mudu'afa sak temen kang den dikel-dikelno fil a'dad yang pira-pira angka iku tukawi nguataken apa mudu'afa hak ing a'dad malah tambah dadi kuate watan put kuaha bima yurohu minna watan putan nembus opo kuaha kekuatane adat bima indalem barang yurohu kang den cek tedo poma yurohu kang den sejo den tujo poma minha songko adat waklam wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.